Mbak Dia, jeneng apa sampean? Kok serius men iki lho nonton HP? Aku Napa kuwi? gabut tok, Mbak. Scroll-scroll HP wae. Geser. Mbak, wis ngerti ceritane Lek Mar durung? Napa to, Mbak? Shh, Kiki poso-poso. Kok sampai ndojek senengane krasane wong iki. Lah, iki ku masalah serius Mbak Dia. Tenan wis. Ya wis, emang napa to, Mbak? Heleh. Ki lho Mbak Lek Mar, wingi kita Mbak bar ditagih utang. Lah kok iki ana sing nagih utang meneh lho Mbak Dia. Ngeri po ora? Lah kaya omahe kaya nganu lho Mbak, pas penagihan utang lho malan. Walah, Mbak, pantesan pas aku lewat to ning omahe wi to. Ana wong bengak-bengok, Mbak, ning ngarep omahe. Nah kuwi. Apa wis kakean utang ya Mbak Dia ya? Masa saben dina kok ono wae sing nagih utang ning ngarep omahe. Wis, Mbak. Wis, Mbak. Iki kita cek poso. Lek ngrasane wong ya sithik-sithik wae. Setengah engko sesuk meneh ya. Ben pahalane ku kan iso kalonge sithik ngono lho, Mbak.